Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'd. Alhamdulillah kita sampai pada bulan Ramadan di mana kita akan mengaji. Dan mungkin beberapa orang menanti hal ini biar gak gabut kan bicaranya. Kadang gabut ya marahi wong stres. Gabut ya apa? Orang kerjaan. Wong ngaji jadi kerjaan berarti. Mengisi kegabutan dengan ngaji. Nah, itu cah santri itu. Jadi bulan Ramadan kali ini insya Allah kita akan mengaji kitab utamanya yaitu An-Nibros fi Tafsiril Qur'anil Karim. Gede yo. Gede banget, larang regone. Diimpor dari Mesir. Enggak ada di Indonesia. Jadi kita akan mengkaji kitab An-Nibros fi Tafsiril Qur'anil Karim pada surat Al-Fatihah. Jadi kalau kita mengaji semua kitab ini itu mungkin butuh 1 tahun. Kita mengambil ya, satu saja babnya yaitu bab tafsir surat Al-Fatihah. Nanti akan saya printkan bersama dengan kitab-kitab yang akan kita kaji sebagai muqaddimah. Jadi hari ini kita itu mengaji kitab yang merupakan muqaddimah terhadap kitab ini. Sebenarnya samestine niku kitab niki itu ada muqaddimahnya dan lebih komplit daripada kitab yang kita kaji sebagai muqaddimah. Tapi muqaddimahnya saja itu 200 halaman. Muqaddimah itu 200 halaman. Itu kita ngaji ini selama bulan Ramadan iki muqaddimahnya mbomboan kata. Nah iki muqaddimah itu 200 halaman. Semene mbak muqaddimah. Oh, ini muqaddimah. Baru masuk ke tafsir surat Al-Fatihah. Dan tafsir surat Al-Fatihah 7 ayat itu menghabiskan 60 halaman. Jadi tafsir surat Al-Fatihah akan kita kaji selama satu bulan ini. Tebelnya segini. Wolak-walik. Nah, tebelnya segini wolak-walik. Total halamannya ada sekitar 60 halaman. Ditambah dengan muqaddimah yang akan kita kaji, di situ ada kira-kira berapa halaman itu? 10 halaman ya. 201 sampai 209 ya, hampir 10 halaman. Insya Allah kitab ini, judul kitab lengkapnya itu adalah At-Thariqu ila Turas Al-Islami. Insya Allah akan kita kaji selama 2 hari. Jadi ini kita katamkan 2 hari yang judulnya itu Fit Ta'amuli Ma'al Qur'anil Karim. Setelah ini katam 2 hari insya Allah kita akan beranjak ke kitab yang lain. Kubudi juga Waqal al-Imam Al-Mabadi Al-Uzma. Nanti di bagian apa? Di bagian Al-Madkhal li Tafsiril Qur'anil Karim. Ini sekitar 10 atau 9 halaman. Besok akan saya printkan kalau tintanya sudah datang. Saya mesen tinta dari Shopee tapi belum datang sampai hari ini. Itu kira-kira ada 10 halaman. Kita kaji 2 hari juga. Berarti dalam mengkaji kitab muqaddimahnya saja kita butuh paling tidak 4 hari. Kenapa Pak harus ada muqaddimah? Muqaddimah di sini penting sekali. Pentingnya bagaimana? Ya, kita nanti baca kitab ini dan kalian raba-raba kira-kira pentingnya itu di mana. Kenapa kita harus mempelajari ini sebelum masuk ke tafsir Al-Qur'an. Kisah nganu apa? Turahan ki ngene ida mangkat ya. Ida. Ya. Mungkin masih wae, masih. Siapa pengarang kitab ini? Sinten sing ngarang kitab ini? Nuruddin Ali Jum'ah. Al-Imam Al-Alamah Nuruddin Ali Jum'ah. Ini mufti Ad-Diyar Al-Misriyah. Mufti
negara Mesir pada tahun 2000 sampai 2010. Beliau hari ini masih sugeng, masih hidup. Sugeng itu masih hidup. Dan masih aktif menulis, aktif mengajar di universitas maupun di Masjid Al-Azhar Asy-Syarif di Kairo, Mesir. Beliau masih hidup, jadi pengarangnya itu masih hidup. Karena beliau ini adalah pengarang yang masih hidup di zaman kita akan mendapati bahasa-bahasa beliau yang mungkin saja bagi orang yang mengaji kitab Turos itu asing. Jadi bahasa-bahasanya itu bahasa-bahasa sekarang. Tapi tetap kita ada titik temu antara bahasa ini, bahasa sekarang itu bahasa keren ini bahasa kontemporer. Bahasa kontemporer dengan bahasa Turos. Nanti akan kalian temui makna-makna mungkin yang nggak bisa kalian tulis secara gue pegon. Depresi, ini nulisnya ya. Frustasi, ya. Gejala. Oh, ini bahasa-bahasa kontemporer ya. Ini penting sekali untuk jadi jembatan ya. Ini kalian semua kan ya ini mungkin calon matoleh falah, calon matoleh falah. Yang lain yang gede-gede yang wis iso mikir iku kan ning matoleh falah mengkaji atau mengaji kitab-kitab Turos. Kebanyakan kitab Turos. Dan hari ini kita akan menjembatani pemahaman kalian terhadap kitab Turos dengan pemahaman yang kontemporer. Sehingga apa? Harapannya kalian sebagai santri bisa menjawab problematika umat yang dihadapi sekarang ini. Niru apa? Niru di bahasa Arab. Jadi bahasa Arab itu seorang alim alamah dalam bidang Turos, terutama dalam bidang ilmu usul fiqh, tapi beliau juga alim dan bisa menanggapi problematika umat yang dihadapi di zaman sekarang. Itu terbukti dari buku-bukunya beliau. Problematika umat, fikih sosial dan seterusnya. Itu adalah bukti bahasa hal selain menguasai ilmu Turos yang kalian pelajari di Matul Falah, beliau juga menguasai ilmu-ilmu kontemporer. Kita kirim Fatihah dulu seperti biasa ya. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Awalan fit ta'amuli ma'al Qur'anil Karim. Ini termasuk al-qism as-salis min kitab At-Thariq ila Turas al-Islami. Jadi ini bagian ketiga dari kitab ini yang membahas tentang bagaimana kita bermuamalah dengan Turas al-Islami. Turas itu Al-Quran, As-Sunnah, wa Turas madakhil manhajiyah wa muhawalatun tatbiqiyah. Hina, bismillahirrahmanirrahim. Awalan ai aqulu awalan. Aqulu ngendika sapa ingsun awalan ing dalam kawitane. Fit ta'amuli ing dalam muamalah. Muamalah itu bahasa kontemporer berinteraksi. Fit ta'amuli ing dalam nek kalian ngaji apa jenenge kitab Turos iku makna lengkape ing dalem nerangake muamalah ma'al Qur'an ing dalem sertane Al-Qur'an Al-Karim kang mulya. Hina wajhul muslim. Sing cilik-cilik ngrungokke wae ya. Sing penting krungu utawi iki iku dhisik ya no. Sing penting krungu. Hina yuwajihul muslimu kabahisin fi syu'unin ijtimaiyatin aw insaniyatin. Hina yuwajihu ing dalem semangsane ngadepi, menghadapi, yuwajihu, wajah yuwajihu. Al muslimu sapa wong Islam. Kabahisin sebagai wong kang bahas. Kabahisin koyo dene wong kang bahas. Maksudnya di sini itu sebagai fi syu'unin ing dalem pira-pira perkara utawa urusan ijtimaiyatin kang bangsa sosial kemasyarakatan au insaniyatin utawa kang bangsa kemanusiaan
Yuwajihu itu butuh maf'ul, maf'ulnya adalah umuron ing pira-pira perkara. Hina yuwajihu ya. Yuwajihu al muslimu butuh maf'ul, maf'ulnya adalah umuron ing pira-pira perkara. Yahtaju kang butuhake sapa al muslim fiha ing dalam umur ila tarsyidil qur'ani maring bimbingane Al-Qur'an wa taujihihi lan arahane Al-Qur'an. Hina itu huruf syarat, butuh jawab. Jawabe iki fa innahu mongko stuhune al muslimu yang bagi iku sayujo ayyata fa'ala apa yang to berinteraksi utawa bermuamalah sapa al muslimu ma kitabillah dalam sertane kitabe Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha Allah min muntolatin saking titik pijak itu nggon berpijak titik pijak apa bahasa kitabe ya angel nggon pijak nggon apa pijak kok bahasa Jawa gon pijak itu ya pijakan kaki kan apa muntolak itu memijak di satu batu pijakan itu tapi paham ya batu pijakan paham ya arah batu pijakan min muntolakin saking titik pijak atau batu pijakan annahu setuhune Al-Qur'an kitabu hidayatin itu kitab hidayah yahdi ngawehi pituduh bihi kelawan Al-Qur'an Allah sinten Allah man ing wong ittaba'a kang anut sapa man ridwanahu ing ridone Allah subula salami ya pira-pira dalane keselamatan wa yukhrijuhum lan ngetokake sapa Al-Qur'an hum ing wong akeh alladina minal dzulumati saking pira-pira kegelapan ilan nuri maring cahaya biidnihi kelawan idine Allah wa yahdihim lan nuduhake apa Al-Qur'an ing alladzina ila siratin maring ila siratin maling dalan mustaqimin kang jejeg wa hadza utawi iki kang tinutur yaqtadi iku nuntut apa hadza nuntut al-iltizama ing berpegangan ku basa Jawane apa geganggaman tetanggenan tetanggenan ya apa ya al-iltizama ing tetanggenan berpegangan bi'iddati ma'alima kelawan pira-pira pawulangan irsyadiyatin kang bangsa bimbingan ma'alima irsyadiyatin awaluha utawi kawitane ma'alima irsyadiyah ha bali ning ma'alima irsyadiyah anna hadzal qur'ana iku stuhune ikilah Al-Qur'an kitabu hidayatin iku kitab hidayah petunjuk wa yuqsadu lan den karepake bihadza kelawan iki anna hadzal qur'ana kitabu hidayatin paling angel iku maknani hadza kadzalika iku paling angel ya jare tak kono wong sing iso maca kitab mesti angel manani hadza lan hakadza lan dalika bali mesti ning mburi dan bali ya kadang ora sak kata tapi sak kalimat kayak jene iki wa yuqsadu bihadza iku hadane bali ning anna hadzal qur'ana kitabu hidayatin wa yuqsadu maknayani apa makna loro jadi fa'ile yuqsadu fi'il yuqsadu annahu suwijine annahu stuhune perkara tastambitu annahu stuhune Al-Qur'an tastambitu iku ngetokake minhu saking Al-Qur'an al-hidayatu tustambatu ini mana nih annahu stuhune Al-Qur'an tustambatu Al-Qur'an apa perkara ngene iki bismillah wa yuqsadu bihadza ma'nayani annahu stuhune kelakuan tustambatu iku den entokake minhu saking Al-Qur'an apa sing dientokake apa al-hidayatu apa hidayah
fima ing dalam perkara tatanaza akan dadi bertentangan fihi ing dalam ma al uqul apa pira-pira akal wa takhtalifu lan dadi beda fi ing dalam ma al ara'u apa pira-pira pendapat wa min samma lan saking mengkono-mengkono tatanazau fihi al uqul wa takhtalifu fihi al ara' yamnahu ngelimpahake memusatkan perhatian al muslimu sapa muslim aqlahu ing akal wong muslim lil qur'ani maring al qur'an kayya takawwan supaya yento yatakawwanu dadi kayya takawwanu supaya yento dadi hadal aqlu apa ikilah akal dadi wifqa manzumatil qur'ani kelawan cocoke aturane Al-Qur'an wasiratihi lan darane Al-Qur'an wal mana utawi arti asani kang kaping 7 annahu iku setuhune Al-Qur'an laisa iku ora ana apa Al-Qur'an kitab maklumatin iku kitab pira-pira informasi maklumat wa in waradat lan senajan tumeka fihi ing dalam Al-Qur'an maklumatun apa pira-pira informasi kasiratun kang akeh au qalilatun utawa kang sithik fa huwa mongko utawi Al-Qur'an laisa iku ora ana apa Al-Qur'an bil asasi kelawan dasare asase ora ana kitaban iku kitab li ulumil kimia maring ilmu kimia wal fizia wal fizia lan ilmu fisika wa masyabaha wa malon perkara syabaha kang nyerupani apa ma ing ilmu kimia fisika wala ja'alan ora tumeka apa Al-Qur'an mukhassasan kelawan khususake li ulumi siyasati maring pira-pira ngilmu politik siyasah wal ijtima'i lan ilmu sosial wal iktisadi lan ilmu ekonomi wa malan perkara syabah kang nyerupani apa ma ing ilmu as-siyasah wal ijtima' wal iktisad wa ingkana lan senajan ana fi dalam Al-Qur'an nibrosun kitabnya mungkin ya sangko kene Nibros kitab sing akan kita kaji. Nibrosun apa pelita? Pelita itu suluh itu misbah itu apa? Ini hanya cahaya apa? Uplek apa? Lampu ya kayak lampu. Pelita. Nibrosu hadhil ulumi apa? Sik tekan di mau. Wa in kana lan lamun ana walan senajan ana fihi ku tetep ing dalam Al-Qur'an apa sing ana nibrosu hadil ulumi apa pelitane ikilah pira-pira ilmu fi qawaidihi dalam pira-pira kaidah Al-Qur'an fi qawaidihi dalam kaidah Al-Qur'an al-muhkamati kang jejeg wa ayatihi lan pira-pira ayati Al-Qur'an al-jami'ati kang ngumpulake allati hiya qawaid al-muhkamah wa ayat allati hiya qawaiduhu al-muhkamah wa ayatuhu al-jami'ah wa ini ikhtasarat lan senajan cendak lafdun apane lafate najidu nemu sapa ingsun ha ing ayat nemu fayyadhatal ma'ani ing akehing pira-pira makna. Hadal kitabu tawi ikilah kitab hidayatin iku kitab hidayah li annahu krana setuhune kitab yang nahu iku maringi apa kitab al aqla ing akal al muslima kang muslim akale wong muslim alladzi rupane al aql al muslim yahdadi kang golek pituduh apa al aql al muslim binuri kelawan cahayane Al-Qur'an golek pituduh mangdumatan ing pira-pira aturan syamilatan kang mencakup min anasir tafkiri saking pira-pira unsure. Unsur itu bagian-bagiane tafkir, pemikiran. Al-manhaji kang bangsa metodologi. Allati hiya mangdumah syamilah min anasir tafkiril manhaji taj'alu kang dadekake apa allati hu ing al-aql al-muslim dadekake qadiron ing wong kang kuwasa ala tafsirin ing atase nafsirake wa taqwimi kullima lan
mengevaluasi. Evaluasi ku apa? Ya menafsirkan sama saja. Wa taqwimi kulli lan menafsirkan nafsirake sekabehane perkara ya silu kang tumeka apa ma ilahi maring al aql al muslim min ma'rifatihi saking ma'rif pengetahuane al aql al muslim al kauniyati kang bangsa alam semesta awil wujudiyati kang bangsa wujud. Wa hadza taqwimu tawi ikilah evaluasi utawa penilaian sing lurus. Penilaian itu apa? Bahasa Jawa ini apa? Penilaian. Oh, angel itu mau evaluasi, penilaian, penafsiran. Wa hadza taqwimu tawi ikilah penafsiran kang lurus. Bimana isba'i al-masaili. Bimana isba'il masaili kelawan maknane mecahke masalah, pira-pira masalah. Kelawan maknane mecahake pira-pira masalah. Bi umurin kelawan pira-pira perkara qayyimatin kang jejeg. Wa hadza taqwimu bija'lil masaili khabari wa hadza taqwimu iku kelawan dadekake pira-pira masalah imma makbulatan dadekake imma makbulatan ing ana kalane ketrima au ghairu makbulatin utawa ora ketrima. Wajibatal ityani ai imma wajibatal iyani dadekake wajibatal ityani ing wajibe nemekani au wajibatat tarki utawa wajibe ninggal. Huwa alladzi yatamayyazu bihi huwa utawi perkara kang tinutur wa mau at-taqwim di makna isba'il masaili iku perkara alladzi ku perkara yatamayyazu kang bedake apa alladzi bihi kelawan yatamayyazu kang bedani bihi kelawan alladzi al-bahisu apa pembahas wong kang bahas al-muslimu kang muslim al-murtabiti al-bahisul muslimul murtabitu kang al-murtabitu kang apa tersambung bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an aman bedani saking wong siwahu kang saliyane man. Jadi jelas sithik ya. Apa hal yang harus kita lakukan pertama kali? Nopo perkara sing kedah kita lampahi pertama kali ketika melihat Al-Qur'an. Pertama kali yang kita lihat dari Al-Qur'an adalah Kitabul Hidayatin. Ojo salah paham. Ojo salah paham oleh meletakkan Al-Qur'an. Ini bahaya. Ono wong sing oleh belo Al-Qur'an itu temenanan, tapi orang nggawa ilmu. Utawa nggawa ilmu tapi ngilmune urung jero. Nganti-nganti dhek iku ngomong nek Al-Qur'an kuwi kitab sains. Mesti sing rada-rada gedhe pernah ngerti. Al-Qur'an adalah kitab sains. Pernah dengar Harun Nasution? Nah, pernah dengar? Harun Nasution. Itu orang Islam. Sing rada-rada ya mambu-mambu pembela Islam sing orang ilmu. Gaya-gayane dia membantah Charles Darwin, ngerti ya? Charles Darwin, teori evolusi. Dengan menggunakan Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an itu menolak pemikiran atau teorinya Charles Darwin dalam kitabnya The Origin of Species. Aku tuh kitabnya. Dua, sing bahasa Inggris, sing bahasa Indonesia. Aku nyileh monggo. Sing bahasa Inggris ya ora apa-apa. Nah, semangat oleh mbelo iki dengan mengatakan bahwa Al-Qur'an itu kitab sains. Ini fatal. Fatalnya bagaimana? Jangan letakkan untuk pertama kali bahwa Al-Qur'an itu kitab sains, kitab filsafat, kitab fisika, kitab kimia dan seterusnya. Jangan, itu bahaya. Kenapa berbahaya? Salah satu pedoman ya, dalam sains, fisika, biologi, kimia dan seterusnya itu adalah pertama berdasarkan hipotesis. Hipotesis itu dugaan awal. Jadi ketika orang meneliti itu pasti ada dugaan awalnya.
dugaan awalnya itu jangan-jangan makhluk hidup di dunia ini itu tidak diciptakan langsung jadi. Jangan-jangan ngono. Jangan-jangan ini dugaan awal hipotesis. Manusia itu ora langsung koyo dene saiki. Jangan-jangan dhisik luwih primitif meneh. Terus akhirnya sampai ke kesimpulan jangan-jangan manusia itu nenek moyangnya adalah kera. Oh, itu kan Darwin ngomong ngono. Jangan-jangan manusia nenek moyangnya adalah kera. Terus dibuktikan, buktinya iki. Akhirnya dia dapat kesimpulan manusia berasal dari kera. Kera yang berevolusi menjadi manusia. Gila. Jadi nek kowe ning gua kreo iku ya ketemu kancamu. Ketemu kancamu. Teori ini, teori sains itu nomor 1 hipotesis, nomor 2 dia iso dibantah. Teori sains kan iso dibantah toh? Nah, sing mempelajari sains, contoh paling gampang adalah teori gravitasi. Siapa sing nemone? Sing nemake gravitasi siapa? Siapa sing nemake teori gravitasi? Astagfirullah. Isaac Newton. Isaac Newton itu nemake teori gravitasi abad ke-16 Masehi. Dia berpandangan berdasarkan teori gravitasinya bahwasanya matahari itu mengikat semua planet yang ada di tata surya sehingga itulah gravitasinya. Jadi yang menjadikan semua planet di tata surya itu tidak berantakan itu adalah gravitasi dari matahari. Teori gravitasi ini itu sudah dianggap mapan selama 3 abad lebih. Jadi abad ke-17, 18, 19 itu meyakini teori Isaac Newton paling benar. Terus datanglah seorang bernama Albert Einstein. Albert Einstein bantah teorinya Isaac Newton. Bahwasanya gravitasi yang dimaksud itu bukan gravitasi yang menarik benda, tapi gravitasi yang membelokkan ruang. Jadi gravitasi itu sebenarnya adalah suatu gaya yang bisa membelokkan ruang sehingga massa yang paling besar itu bisa menarik massa-massa yang lebih kecil. Jadi yang dibelokkan ruangnya. Contohnya ini. Kuwi nek duwe kain kok piye ya? Demonstrasinya gimana? Kain kok dokok ning ember sing gede. Terus kamu letakkan di tengah-tengahnya itu bola yang gede. Bola apa paling gede lah, sing masane gede. Terus kalau bono bola sing cilik, setin misalnya. Kok puter. Iku mesti muter yang mengelilingi bola sing luwih gede. Nah, kain iki itu adalah ruang yang terbengkokkan oleh massa dari matahari. Sehingga massa-massa yang lebih kecil, planet, terus apa jenenge satelit itu mengikuti matahari. Lah iki teori ini kan bantah teori dari Isaac Newton. Terus ana wong Islam kondo Al-Qur'an itu kitab sains karena sudah memprediksi tentang teori gravitasi. Kok misalnya ana wong Islam sing membenarkan teorinya Isaac Newton berdasarkan Al-Qur'an. Terus ana wong terus lahirlah Albert Einstein. Piye statusnya Al-Qur'an sing ditafsirke membenarkan teorinya Isaac Newton, terus direvisi teorinya Isaac Newton sama Albert Einstein. Otomatis Al-Qur'an ikut salah. Berarti Al-Qur'an kan ikut salah toh? Iya dong, wong teorinya Isaac Newton itu salah, wis dibantah karo Albert Einstein. Terus nek ana wong menyatakan bahwa teori Al-Qur'an tentang gravitasi sesuai dengan Isaac Newton, berarti Al-Qur'an ini kalah, salah. Padahal Al-Qur'an ora salah, sing salah itu penafsirane. Karena dia nganggep bahwa Al-Qur'an itu kitab sains. Wah, itu bahaya Pak. Sangat berbahaya. Contoh lain. Zaman dhisik sadurunge Kopernikus tahu ya?
Ini biasa kalian nih matola ya tapi kudu maca Kopernikus ngono lho. Kopernikus terus Galileo Galilei. Itu yang orang yang menemukan bahwa matahari bumi itu mengelilingi matahari, bukan matahari mengelilingi bumi. Dari heliosentris dari heliosentris ke iya. Heliosentris matahari sentris. Matahari itu pusat tata surya. Di abad pertengahan sebelum datangnya orang ini, tadi siapa? Kopernikus dan Galileo Galilei, itu orang-orang menganggap bahwasanya bumi adalah pusat tata surya. Jadi matahari itu mengelilingi bumi. Terus wong-wong zaman dhisik itu membenarkan teori ini. Tapi ini naudzubillahi memang alhamdulillahnya itu bukan Al-Qur'an. Alhamdulillahnya itu sing terjebak ning kene itu adalah orang-orang Kristen. Jadi menafsiri Injil berdasarkan teori itu. Pokoknya bumi matahari itu mengelilingi bumi, bukan bumi mengelilingi matahari. Jadi siapapun yang mengatakan bahwa bumi mengelilingi matahari berarti sudah bertentangan dengan kitab Injil. Zaman semono ngono. Makanya nih Galileo Galilei sampai di penjara gara-gara dia ngomong kalau bumi itu justru mengelilingi matahari. Itu fatal. Kalau saja ini terjadi kepada para pengkaji Islam yang mengkaji kitab Al-Qur'an terus mengatakan suatu teori yang bisa dibantah, teori ilmiah yang bisa dibantah, teori sains yang bisa dibantah, bahayanya adalah Al-Qur'an nanti terkesan ikut salah. Padahal Al-Qur'an dijaga dari kesalahan. Maka solusinya adalah jangan menganggap Al-Quran sebagai kitab sains, kitab fisika, kimia dan seterusnya. Yang pertama kali adalah kitab hidayah. Fa'ala sabil misali, monggo ing atase dalane permisalan. La yaftalifu ora beda al muslimu sapa muslim ma'a Sigmund Freud. Iki salah mungkin Faila ngerti Sigmund Freud. Tulisannya Sigmund Freud. Salah seorang psikoanalisis, pengkaji ilmu jiwa. Ma'a Sigmund Freud, alimin nafsi, rupane wong kang alim ning perkara ilmu jiwa, al-masyhuri kang terkenal. Fi taswifihi ing dalem oleh nyifatine Sigmund Freud wa mulahadatihi lan pira-pira penelitiane Sigmund Freud al-waqi'iyati kang bangsa kenyataan. Lin nafsi maring jiwa allati hiya nafas tuani kang menimbang apa allati nimbang al-iktibaa ing depresi. Al-iktibaa ing depresi. Wal ihbatoti lan frustasi, pira-pira frustasi, wal aqda lan gejala, wal uquda lan gejala an-nafsiyata kang bangsa jiwa. Lakin yakhtalifu tetapi ne beda al-bakhisu sapa wong kang bahas al-muslimu kang muslim mau ing dalam sertane Sigmund Freud fi ta'mimi dzalika ing dalam ngumumake mengkono-mengkono kang dinotur alam nafsi ing atase jiwa al-basyariyati kang bangsa manungsa. Summa fiqtirahil hululi mongko keri-keri ing dalem ngritik pira-pira solusi li hadhil halati maring ikilah pira-pira keadaan. Freud utawi Freud angel ya. Freud utawi Freud yu'ammimu iku ngumumake sapa Freud mulahadatihi ing pira-pira penelitian Freud. Wayata biru lan milang sapa Freud dalika ing mengkono-mengkono dalika ing mengkono-mengkono nafas hala kulli nafsin ing keadaane pira-pira kulli nafsin sekabehane pira-pira jiwa. Bainaman nadiru balik setuhune wong kang ningali fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an yajidu iku nemu
sapa an-nadir fil Quran hadil ausofa ing pira-pira ikilah sifat nemu akroba ing perkara kang luwih parek ilan nafsi maring jiwa al-ammarati kang merintah bisu kelawan keolonan. Wa annaha lan setuhune an-nafs al-ammaratu bisu'i wa inishtasyarat lan senajan tersebar apa an-nafs al-ammaratu bisu'i fi mujtama'in ing dalem masyarakat fi mujtama'in ma ing dalem masyarakat suwiji-wijine masyarakat maksudnya. Khabari anna la tamna'u iku ora nyegah apa an-nafsul ammaratu bisu'i wujudan nafsil lawamati ing wujude an-nafs al-lawamah. Kama annal halla kaya dene perkara annal halla setuhune solusi. Laisa iku ora ana apa al-hal fittiba' syahawati ing dalem anut pira-pira syahwat au iqraril ibahiyati utawa netepake pornografi ibahiyah al-jinsiyati kang bangsa menungso jenise menungso ala nahwin ma ing atase arahe utawa contone endi-endine contoh iqtaroha kang ngritik Freud sapa Freud fal halu mongko utawi solusune min hidayatil Qur'ani saking hidayah Al-Qur'anil Karim kang mulya mukhtalifun iku beda tamaman ing dalem sempurnane fal muslimu mongko utawi muslim ya khudu iku ngalap sapa muslim hadil mulahadati ing ikilah pira-pira penelitian al-waqiyyati kang bangsa kenyataan wa yuriduhu lan nawarake utawa nduduhake sapa al-muslim ha ing al-mulahadha al-waqiyyah ala kitabil hidayati ing atase kitab hidayah rupane Al-Qur'an liyuhdisahu supaya yen to gunemi sapa al-muslim hu ing Al-Qur'an supaya yen to gunemi sapa kitabul hidayah apa kitabul hidayah hu ing al-muslim an ausofin nafsi saking pira-pira sifate jiwa awin nufusi utawa pira-pira jiwa al-basyariyati kang bangsa menungso fayajidu mongko nemu sapa al-muslim aslafaha ing pira-pira ndek-ndeke jiwa wa alaha lan sak dhuwur-dhuwure jiwa nemu ma ing perkara bainan nafsin ing dalem antarane jiwa madbuatin kang den tetepake au mahtumin utawa kang den dicap mahtumin alaiha apa nafs wa nafsin lan jiwa mudassatin kang rusak wa nafsin lan jiwa ammaratin kang apa merintah bisu kelawan keolonan tatabiu kang anut apa an-nafsun ammaratun bisu asyahawati ing pira-pira syahwat wa nafsin lan jiwa lawamatin kang tercela wa nafsin lan jiwa mulhamatin kang olah ilham summa nafsin mongko keri-keri jiwa radiyatin kang ridho wa mardiyatin lan kang den ridhoni summa mutmainnatin mongko keri-keri jiwa kang tenang fa fil Qur'ani mongko iku tetep ing dalam Al-Qur'an al-azimi kang agung dalilun utawi petunjuk lima qomatin nafsi maring pira-pira makom itu kedudukan maring pira-pira kedudukan jiwa al-basyariyati kang bangsa manungsa wa dalilun utawi dalil balikan ing dalilun sing awal wa dalilun lan dalil pituduh irsyadiyun kang bangsa bimbingan lil irtiqai maring
ningkatake utawa ningkatake ya bener lil irtika maring ningkatake biha kelawan nafas wa ikhrajiha lan ngetokake nafas minadz-zulumati saking pira-pira kegelapan wal ama lan kebutaan wal ummah wa minadz-zulumati wal ama wal ummahi lan kebutaan hati. Ama itu buta mata, wal ummahi lan buta hati. Wasufuli lan dekadensi jiwa atau psikis. Wadoyiki lan kerupekan, wal ghummi lan kesedihan. Ikhrajiha ilan nuri maring cahaya wal basirati lan cahaya hati. Warusydi lan bimbingan, kebejanan. Watasami lan keluasan lawane doyiti. Wal faroji lan kebahagiaan, wal amni lan keamanan utawa ngerasa aman. La tajidu ora nemu sapa sira al-halla ing solusi al-ibahiyah kang bangsa pornografi. Limuskilati sababi maring pira-pira masalahe problematika. Masalah atau problematika anak muda. Syabab anak muda. Mutamasyian kelawan lumangku ma'al kitabil hidayati dalam sertane kitab hidayah. Maksud Al-Qur'an. Inna matajidu aning pestine nemu sapa sira kaulahu ing pengendikane utawa firmane Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Wal yasta'fifi lan sayujene utawa yaktine ngeker alladina sapa wong akeh la yajiduga kang ora padha nemu sapa wong akeh nikahan ing nikah. Hatta yughniyahumullahu min fadlih sehingga yen to nyemugihake hum ing alladina Allah sinten Allah min fadlihi saking fadli Gusti Allah. Wa qaulahu ai innama tajidu qaulahu wa qaulahu lan pengendikane Allah Subhanahu wa taala. Qul lil mu'minina yaghudduna min absarihim. Qul ngendika sira Muhammad lil mu'minina maring wong akeh. Maring wong kang padha iman. Yaghuddu rupane pengendikan. Yaghuddu meremake sapa al-mukminun min absarihin saking pira-pira peningale al-mukminun wa yahfadu lan jaga sapa al-mukminun furujahum ing pira-pira farjine al-mukminun ila qaulihi tumeka maring pengendikane Allah Subhanahu wa taala wa qul lil mu'minina yaghudduna wa qul lan ngendika sira Muhammad lil mu'minati maring pira-pira wong mukmin wadon yaghudduna apa mau piye meremake sapa al mukminat min absarihinna saking pira-pira peningale wong al mukminat wa yahfadna lan jaga sapa al mukminat furujahunna ing pira-pira farjine al mukminat wala yubdina lan ora ngetokake sapa al mukminat zinatahunna ing pira-pira perhiasane al-mu'minat illama kejaba perkara duhara kang pertela apa ma minha saking zina wal yadribna lan dadekake sapa al-mu'minat bi khumurihinna kelawan pira-pira khumur iku ngono apa khimar iku cadar utawa kerudung ya ala juyu bihinna ing atase pira-pira dadane al-mu'minat. Nah iki sing nomor loro nih terusane ya kitab hidayah sing dimaksud hidayah niki ne Al-Qur'an iku ora bakal jelasake perkara-perkara sing hubungane karo sosial maupun kemanusiaan secara rinci ora bakal. Kamu nggak akan menemukan solusi-solusi sing rinci soal jiwa manusia sebagaimana yang dibahas oleh Sigmund Freud.
Nanti sing mempelajari psikoanalisis mesti ngerti. Ana teori Sigmund Freud, teori 3 serangkai. Apa itu ego, ID, dan super ego. Bagi Sigmund Freud itu jiwa manusia itu selalu terarah kepada sesuatu yang bisa memuaskan dirinya. Maksudnya begini. Nek pengen jiwamu itu ora goyah, penuhilah apa yang diinginkan oleh jiwa. Misalnya ngene. Ana ego. ID utawa ego kan enggak salah nara ID ego. ID gitu. ID ngene. ID itu akan goyah, akan tidak tenang ketika hasrat seksualnya itu tidak terpenuhi. Gue Sigmund Freud yang ngomong. Caranya agar dia tenang adalah dengan menuruti egonya ini atau ID-nya ini. Jadi manusia itu punya jiwa sing tidak bisa tertenangkan kecuali dengan kecenderungan jiwa tersebut. Nek kecenderungan jiwa tersebut mengarah kepada perkara yang seksual, berarti harus dilampiaskan perkara seksual. Berarti ya jelas dia orang Islam. Menghalalkan segala cara bagaimanapun orang-orang itu untuk seks bebas. Wah, ini bahaya. Utawa pornografi dan seterusnya. Dia bisa Sigmund Freud sebagai seorang pengkaji itu bisa meneliti keadaan jiwa manusia. Dan juga bisa meneliti bagaimana solusinya terhadap jiwa manusia. Tapi Al-Quran sebagai kitab hidayah itu tidak bisa secara gamblang, secara rinci menerangkan bagaimana keadaan jiwa manusia, pun tidak bisa secara gamblang maupun secara rinci menjelaskan bagaimana solusi jiwa manusia yang rusak. Tetapi Al-Quran memberikan orang-orang yang membacanya hidayah. Hidayah itu petunjuk. Artinya petunjuk toh itu ya ibaratnya kamu ditunjukkan, kamu yang akan ke sana. Misalnya takon wong ning dalan. Wringin jajar ku ndi? Wringin jajar ning kono. Lah Al-Qur'an iku nuduhake nek wringin jajar iku ning kono ngono tok. Lah kowe ronone ya ora karo Al-Qur'an, karo pikiranmu sing berpijak pada Al-Qur'an. Nek ning kono berarti kowe aja ning kono. Angel ya. Nek ning kono berarti aja ning kono, utawa nek ning kono aja ning kono. Ngono lho. Ning kono kuwi mau pijakannya. Dan kamu jangan lepas dari pijakan itu. Beri jajar ku ning kono, wa aja ning kono, maksudnya. Kamu tetap menuju ke sana dengan bimbingan-bimbingan Al-Qur'an karena Al-Qur'an itu membimbing. Membimbing ya ora diantarkan pol kono. Jenenge membimbing kan tekan pintu gerbang ngono tok. Mlebu dhewe. Nah, Al-Qur'an itu tidak secara rinci bahasa. Tetapi Al-Qur'an itu menunjukkan hidayahnya. Misalkan nek carane Freud jiwa yang tidak tertenangkan karena hasrat seksualnya tertunda atau tidak tersalurkan, itu harus disalurkan. Tapi bagi Al-Qur'an enggak. Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Bagi orang pemuda ini wis sing gurung-gurung nikah iki lho. Sing sejomblo iki lho. Iku kan berat. Artinya berat itu. Hasrat seksualnya itu ya lagi membara ini, tapi tidak boleh memuaskan hasrat seksualnya karena belum nikah. Terus solusinya bagaimana? Kalau kamu ikut Sigmund Freud itu harus dilampiaskan. Isi golek wedhus apa ngono. Maksudnya harus dilampiaskan, tapi enggak. Menurut Al-Qur'an itu harus ditunda atau harus dikeker. Dikeker itu apa? Dijaga, ditahan. Karena tidak semua nafsu itu harus dituruti. Cara menahannya itu dengan ya poso. Nek cara Kanjeng Nabi kan ngono merah. Mangkana manis tanto amin kumul ba'ah falyatazawwaj. Nek kowe disangu ya nikah. Terus fa illam yastati fa bisyami. Nek ora iso ya dengan poso. Ya iku bagine wong sing ya
ibaratnya harus menikah. Sing pemuda itu sing nggak bisa menahan nafsunya karena ya satu dan dua perkara, akhirnya dia harus nikah, atau kalau tidak punya belum waktunya nikah, ya puasa. Nah gue kan ora pateo, jadi ya ora poso ya ora nikah. Ora pateo. Iku Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ki teori kan. Wa min asyharil amsilati lan iku setengah saking pira-pira. Wa min asyharil amsilati lan iku setengah saking masyhur-masyhuri contoh. Ala hadhil mas'alati ngatasi kela masalah aidon hal meneh. Nadhariyatun nusyu'i wa tatawwuri utawi teori evolusi. Lidarwina kedue Darwin. An-nusyu' wa tatawwur iku teori evolusi ya. Wa fiha lan iku tetep ing dalem nadhariyatun nusyu'i wa tatawwuri fariqur rasti utawi perbedaane penelitian utawa hasil ya. Ani tafsiri saking tafsir wa ta'wil lan ta'wil. Farrastu mengko utawi penelitian la khilafa iku ora ana perbedaan iku maujud alaihi ngatasi ar-rastu. Lakinna tahmilal marsudi tetapine gowo setuhune gowo lakinna tahmilal rasti marsudi tetapine setuhune gowo perkara kang den teliti qimatun iku ngarahake ya tahmil ngarahake lakinna tahmilal marsudi lan tetapine ngarahake perkara kang den teliti qimatun iku nilai au kiaman kimatan ing nilai gowo ya ngarahake berarti ngarahake ing kimatan ing nilai au kiaman ing utawa pira-pira nilai muayyanatan kang tertentu. Hada utawi iki ma iku perkara la buddha kang ora kena ora apa mah min marjaiyatil wahyi saking referensi utawa sumber wahyu fi ing dalem mah. Wahuna utawi iki ing dalem ikilah wahuna lan iku ing dalem ikilah panggonan mautinul khilafi iku panggonane khilaf haula ing dalem ing dalem haula ing dalem haula apa manane sak liputi haula ing dalem sak liputi alo liputan liputan 6 haula ing dalem liputane perkara huwa kang utawi ma al ilmu ma huwal ya haula ma huwal ilmu iki pertanyaan haula ing dalam seputar maksudnya haula ma huwal ilmu ing dalam seputar ma huwal ilmu ma iku apa huwa utawi ma al ilmu iku apa itu ilmu idza qusidat idza qasatta ing dalam nalikane ngarepake sapa sira bil ilmi kelawan ilmu ngarepake al juz'a ing perkara utawa bagian al muta'alliqa kang gumantungan juz'a al mutahalliqa kang bibir rosti kelawan apa kelawan penelitian wal mulahadati lan observasi faqat mengko bloko fala khilafa mengko ora ana perbedaan iku maujud baina muslimin ing dalam antara wong muslim wa ghairi muslimin lan antarane wong saliyane wong muslim. Fahadal juz'u mongko utawi ikilah bagian muhayyidun iku netral. Netral iku ora tidak subjektif tapi objektif. Au kama yasummu nahu au kama utawa kaya perkara, kaya dene perkara yasummu nahu kang padha ngarani sapa wong akeh ku ing ma ngarani ilma maudhu'iyyin. Ngarani ilmun, nah, ngarani ilmun maudhu'iyyun. Ngarani ing ilmu kang bangsa objektif. Ilmu objektif. Au hina tamuddu amma hina tamuddu anapun ing dalem sekirane beberake utawa manjangake sapa sira mafhumal ilmi ing pemahaman ing ilmu ila amaliyati tafsiri maling kegiatan nafsirake wa taqwimi lan menilai wa huwa utawi al-ilm ila mafhumul ilm
Al-waqi'u iku kang tumiba fi kulli amalin ing dalem saben-saben aktivitas utawa ngamal bahsian kang bangsa pembahasan. Id la yakhlu iki jawab hina tamuddu. Id la yakhlu mongko dumadaan la yakhlu ora mongko la yakhlu ora sekesepen kasepen. Idlayah lu apa mafhumul ilmi min ikhtiyaratin saking piro-piro pilihan dal mafahimi mari piro-piro pemahaman wa madhaminiha lan piro-piro kandungane al mafahim wala yakhlu lan ora kesepen apa mafhumul ilmi min ahkamin saking piro-piro hukum sharihatin kang jelas wa dimniyatin kang tersembunyi wala yakhlu lan ora kesepen apa mafhumul ilmi min tafdilatin saking piro-piro kelebihan keutamaan wa qiyamin lan piro-piro nilai wa ta'wilatin lan piro-piro penafsiran fa kullu hadhihi mongko utawi sekabehane ikilah kang tinutur tahtaju iku butuh apa hadhihi ila kitabil hidayati maring kitab hidayah. Fa inil tazama mongko ing dalem nalikane berpegangan al bahisu sapa wong kang bahas bimang dumatihi kelawan pira-pira aturane kitab utawa kitabul hidayah. Jaza mongko wenang. Jaza mongko wenang apa tasmiyatu hadal ilmi apa ya jaza mengko menang sapa al bahis tasmiyata hadzal ilmi ing ngarani amali ing ngarani ikilah ngamal utawa pekerjaan ngarani ilman ing ilmu islamian kang bangsa Islam wa illa lan lamun orang ilmu Islam fahuwa mongko utawi ilmu iki ilmun iku ilmu protestantiun iku kang bangsa ilmun iku ilmu protestantiun kang bangsa protestan aw ilmun utawa ilmu marxiyun kang bangsa marxis aw almaniyun utawa ilmu kang bangsa sekuler ila akhirih wallahu a'lam bis shawab al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.